Cak, gelohan olehmu nyanyi ngong kok tawon das. Lancene nyanyi awas roto. Iya, iya. Cilakan ngotene. Iku lho becek. Atiku bunga. Apa bunga iku? Kembang itu ta, mekrok. Kayak lambemu. Apa bunga iku seneng ngono lho, bunga. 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 Mateni ha bunga. Nah, ababmu. Apa rek? Wis wong dodol pasar wis ngene kita kok. Iya. Piro Cak? 20.000 larang saiki. Tambah niku. Jo. Lah kok iso larang? Ya ancene nek pasaran sakmono. Dadi wis teko pasaran sakmono regane. Sakmono. Ya sampean lak ya iso ngedokno sih, Cak. Rugi kok. Didokno sithik ae lho. Mosok ya diunggahno terus ya. Mosok ngedokno ngono ae rugi. Ya rugi kok. Wong ngedokno karek ngedokno ngene rugi apa rugine? Yalah, ngedokno iki regane, tak kira ngedokno regane lapo meneng-meneng brambang kok. Ngono, lha wong ngono ae atek mung ngerti barang. Kene sakjane tuku apa sih? Iki piroan? Sekilo 13.000. 13.000. Gedang piro? Lek sak cengke yo 30. Saiki 30. 30. Sak lek cengke tok. Apa sere arek iki lapo kok cengke tok. Wis tak gak didol. Cepet. Iki opo ngedol laraan-laraan kok ngene iki opo ae. Dondolmu iki godhong ngene dodolan kok. Oh, dodol laraan dibongkok iki opo? Wis kon iki tuku apa? Uli, Cak. Motorku kentekan uli ana ta gak? Motor kok kentekan uli. Motor kentekan uli ana ta gak? Dodolan uli ta gak? Dodol sik timbange. Lho lha ditimbang barang iki lho. Ah uli nok kene anggenmu gak timbangan ta? Le. Nek Lho dadi kilonan uli iku. kilonan uli ku nok. Ket kapan ngono iku? Sik. Gak kean. Lha iya aja dibuak sik. Bisa wong uli-uli ku dhewe. Lah wong aku sing tuku e. Lho bapak sih sing penting kok imbang kok. Dorong. Lho, ya aja dibuak maneh. Ya Allah, kon niku dodol kok model ngene sih. Lho tuku ni sakmene anjene tuku uli wis ditimbang ngene. Ya pase piro nang gone timbangan niku piro? Lho wis Mas. Lho sik, kosik. Wis. Curang sampean. Lho. Lho sampean aja curang. Wis iki lho. Jek antep iki. Wong posisine kok ngene kan. Gara rugian sampean, aja ngono. Ngene iki jenenge menyesatkan lho. Iki tak buang sisi uline. Wis iki gak apa-apa. Wis ta ikhlas saiki. Piro? 30. Mbok dikurangi, Cak. Wong isine wis sampean kurangi kok. Ya anjene takerane sakmono. Gak dikreseki iki. Gak, kon niku kresek-kresek ku mengurangi penggunaan plastik Indonesia iku. Colon. Ya wis tak suwun, Cak. Arek iki gak ngerti himbauan pemerintah kok ngene. Sampah plastik iku gak apik. Wah, gak tayo. Harus Cak. Waras. Laris dodolanmu laris. Aku mau waras. Ya Tuku apa Cak segrem? tuku uli. Hah? Uli. Pak, teles kabeh. Aku kan mbak sepeda motor sih, Cak. Hah? Sepeda motor ngarep simpangan sepeda motor. Ono jembongan, Oh kon kecipratan. bros ngono. Kecipratan. Enggak. Lah terus Aku kudu ndek ngarep ngono. ku apa adek nyeritakno Pak sepeda motor ngomong ae mari wudu ngono ya wis. Terserah aku sih. Sing numpak sepeda motor aku. Aku sampean ngatur-ngatur aku. Ayo gelo tak wis lho. Iya Kok sih. gregeten aku. Ayo, Wes gelo apa? Jalan bensin. Kok bensin kok. Piran? 10.000. Larange, Cak. Tare sakmono kok larang adane masih kon tuku embong-embong kok 10.000 sak botol ngono ku. Ya padha sih berarti. Lho lah iya yo gak larang sih. Iki 10.000. angembong-embong. 10.000, nggone aku 10.000 padha nang pasaran. Padha ae berarti. Padha ae. Murah berarti. Padha. Padha kok murah. Yo wis regane umum. Larang enggak? Yo murah umum, enggak? wis sedengan. Emang ini jalan murah apa larang?
Sedengan. Wis tuku bensin. Hmm. Duitku 50. Susuk 40. Lah duitmu. Duitku 50. Sesuk Susuk 40. duitmu. Duitku 50 kil. Masyaallah. Heran Sesuk aku. 40. Pas ngomong duitku 50-an. Susuke 40. 10.000 kan? Iya. Lah yo pas. Duitmu mang. 50. Yo 40. Duitmu mang 50 ya. Loh, duitnya mang 50. Loh, duitnya kurang dikekno wong gendeng. Oh. Iki lapo maneh iki? Lapo kon? Harus aku sebab aku lapo, anakmu aku iki. Lho iki gone dodolku kok. Ya tak usir sih kon. Mas awakku dhewe anakmu ngono. Kok gak ngingoni, gak ngopeni kok nyeneni aku ku lho. Aku iki dodolan kok kene, aja dirusui. Aku iki ndek kene ndelok awakmu, aja dirusui. Terus lapo kon delok aku? Kon gendeng aku ndelok kon iku males aku. Lho kok iki kok masa Lah aku ndek kene iki lapo usahaku sih. iki ngono tempat dagangku mbok aja rusui ya Allah ya ketisuk Pas aku yo menungso biasa kayak ono kebebasan. Sembarang mbok kok gak bebas gobel kon iki kok. lho gak ngono kan iku lapon aku iki wong dagang nok kene lek mrene tuku wong Apa mau lapo ndek kene? dagang Lah iya lho wis dagang lho sih. Apa mau yang ngurusi awakmu dagang? lho ya aja cangkruan nok kene cangkruan nok warung kono lho Kono udan. lho ya iki apa sih rek wong iki aku iku dodolan lho Apa sih re wong dodol iki aku iki dolen ndek kene lho. dolen aja nok yes kon dolen kelap mbok tuku aku Dodol ndek warung. Diobrak polisi gak oleh. Nongkrong nang warung nek nongkrong nang toko kene gak apa-apa. Ono tahu polisi ngobrak orang ngene. Gak tahu to nang pasar. ya apa sih Iki apa dodol apa iki? ya iki dolan dhewe iki kok ono gedang jagung Delok gedang iku mateng aku. mateng iki Delok. Bingki pe oleh. ya gak apa-apa ngikuti sitok ae Delok kok ya nek gak iki asli ngono apa formalin. Formalin. formalin gedang kok ono formalin sih Lah sama yo. ya gak ono tau gedang ku tumbuhan lho Gedang urusanmu, anakmu gedang iku. masa juga anakku aku iku ya roh gedang iku Enak lagi ya. Oh aku mau tuku gedang 2 kilo. Lah gondolmu kono Ya gondonmu kono. gedang iku cengkean tundunan kok gedang 2 kilo Iki apa iki ngene iki? sere Sere. heeh Iki aku tuku serean 2 tondon. Dadi kok. kok tak gebyok Kok jare sere tundunan nang kok. lah tondone iku gedang lho lek sere ku ya untingan Untingan. Ngomong kok untingan ngono mangkel kok mangkelan. aku Ki apa iki? ya di jagung Jagung. heeh Engko buntel aku telung until. Kok gawe ngono bingung sing ngono. Yang unting. Telung unting iki. iki jagung Sapa sing narani mrica? Kok kon lek ngerti kon jagung ngerti bentuke ngene kena adonting ndol gondol jare untingan. untingan iku sere Lah jagung iki apa? kilon Ngomong kilon ngono ae lho kok. kon kok maket kon iku diutek agak sih Lho kan duwe utek. duit ah Aku ya duwe ijo lah. wah oh kok utek gak ono kanggone balas ngono kok Iki karet iki. iku bijen Hah? bijen ngono ku Bijan. bijen ya tuku pira awakmu Karet iki 2 kilo. lah karet tuku bijen ngene lho ya Allah iki karet iku awakmu sijine ngene iki 2.500 Bijan. heeh 2.500 sakmene iki 2.500 Beras ngene iki modal. iya Bijan. Iki aku tukang 10 bijan lah beras iki. Apa? 10 bijan beras. Gusti Pangeran iki biyen lapo sih Belum ya kok. Kan gawe bijan. Ya, beras kon iku tuku pirang bijen jare bijan nang 10 bijan. bijen iku biji kon iku terus mek 10 biji ngono tok ah Lah beras iki apa? ya beras iki ya kilon padha karo jagung Botol bensin barang iki. Oh iya kok Iya. bensin yo. bensin Bensin kok aku butuh bensin ya 4 kilo. Wis iki. Ada padaku macet nang kono. sik lho umur piro saiki Apa? kamu umur piro Aku mau umur pira? 35 Karen iki. karene ya Allah ya apa sih rek nerangno wong ngene iki Allah, nek apa sih nang dodol ngene iki pang jare kilon. ya
Bensin iku ya literan sih lo. Bensin iku wis ada botol iku 1,5 liter. Wis ngomong liter-liter ngono kok. Ngomong ngamuk kowe lek. Mosok kon ya gak iso mikir, Rek. Iki apa ya? Brambang. Brambang. Brambang 4 liter kok. Kok tak boleh bojo brambang. Apok wis ngono. Kok iki apa sih dodol kok Iya, iki brambang ku ya kilon, sak kilo sak sing tuku sih. Lho kon iku ya apa sak karepe sing dodol? Kan iki gendeng ah, tuku ku bagai raja kok. Ya Mas ya raja mung kon sampel Ya, Kok masa kon- brambang ya literan iki lho. Ya apa? Brambang ku ya kilon. Sak kilone 26.000. Warange lho. Saiki ancene musime ngono lho, kok Ya wis iki gedang sing kasih. tuku gedang kon berarti. Kakak nggo bojoku nang omah. Heh? Bojoku nang omah. Butuh gedang gawe nguntil pal nang omah gak Untal pil. Hah? Untal pil. Iku lho ngombe obat lho. Lah iya untal pil. Ya wis matur suwun ya. Lho kon sida tuku apa? Sapa sing tuku? Lah kon mangkrane lapo lho? Iya udan-udan lho. Lah saiki nek wong ngiyup Heeh. terus udane terang. Heeh. Masa kate magok ae. Gak tau budal to. Ya nyengkre. Lah iya iki terang ku lho. Lho. Oh terang. Kok Tapi kon mang lapo dong ning kon terus lapo takon aku barangku. gedang itu gak enak ku. Moh, Hah? moh. Wawas. Wis ngincipi gedang loro. Oh, sampel. Kok masalah pangeran iki lapo sih nyiptakno wong koyo ngono iku rek. Wis. Wah,